Krisis penerimaan siswa baru nimpa pirang-pirang SMA swasta ning Majalengka. Penyebabnya kebijakan anyar pemerintah Provinsi Jawa Barat kang nambah kuota siswa per kelas ning sekolah negeri. Kondisi kian gawe pendaftaran ning sekolah swasta sepi peminat. Salah siji kang kenang dampak yaiku SMA PGRI Majalengka, yaiku pas awal pendaftaran sekolah kian sempat nerima limpahan pendaftar sing sekolah negeri. Tapi sewise anai tambahan kuota sing pemerintah, puluhan siswa narik maning pendaftarane lan milih balik maning ning sekolah negeri. Kebijakan peningkatan kuota sing 40 dadi 50 siswa per kelas ning sekolah negeri nggawe peluang siswa kanggo mancing luwih kebuka. Hal kieu ngakibataken SMA swasta kehilangan siswa anyar, padahal fasilitas lan ruang belajar wis disiapaken. Sementara kuan pihak kegen nyampeaken lamun sekian cuma ana loro ruang kelas kang keisi sing total pitung ruang belajar kang kesedia. Dheweke ngarepaken kebijakan pemerintah mengarep luwih mempertimbangkan keberlangsungan sekolah swasta kang melu berperan dalam pendidikan. Chili Ortega, RCTV Majalengka.